Jaya sumpah lawas ngarasa padha gedhe juwane rawan Menesan mundur nuni gedakengken Oh
Sira ngaturake sungkem pabekti kang kunjuk marang ingsun. Ora liwat pujo pangastaran ingsun. Age Suratampa. Sanget ing pamundi Sang Prabu Rembugan. Mugi dadosaken jimat ingkang abdi ngembal gondal wonten ing lakon nglawan Sang Prabu. Iya. Lan ingsun nedha nrimo dene para nayaka sentana mudhuning para tumenggung ing Ngurawan kabeh wis padha ngayahi pakartine dewi-dewi. Apakah menika setelah dulu datang ke sebelah Sang Prabu amsane kok yo ngono to. Ya. Rek niki ana tekane putra-putraku saka Jenggala. Jadi Mula sak mengkone Patih Jaya Sumpena uga tak keparengake mbok menawa ana cacar-carete ngendikaku kang tumanduk marang putra-putraku saka Jenggala. wis saken dawuh Sang Prabu. Angger Brojonata kula paring dawuh paman. Basuki sowan ning ngarsaning ingsun. Iki awit pangestu dalem paman Prabu Lembamisani. Suwan kula winantu ingkang hajat paman. Namung sungkem pangabekti kula pundi paman. Ya. Ingsun tampa astutine keng paman Suratampa. Iki sanget ing pamundi kula paman. Semanten ugi kula panji sinom bedhapa ngaturaken sumpah bekti boten asalipun paman. Ya, tak tampa sinom bedhapa sira ngaturke bekti marang ingsun. Teges sira kuwi ora lali menawa uga minangka putraning ingsun ana ing Ngurawan. Ora liwat pujo pangastutine ingsun Suratampa. Sanget ing pamundi kula paman. Ya, Semanten kula Paman Prabu. Ngaturaken bekti kunjuk wonten asalipun dalem Paman Prabu Lembamisani. ya. Iki nek ora kira Panji Caranwaka. Kena injih Paman. Ya. Tak tampa sungkemira kang kunjuk marang paman ora liwat pujine ingsun wae Suratampa. Sangat angel kula mugi Paman. Jaya Sumpena. Kula Sang Prabu. Rek ninggi putra-putrane ingsun saka Jenggala tumeka ana ing tlatah Ngurawan. Sira ingsun keparengake atur pambagya marang putra-putrane ingsun. Di ngaturaken juga laut laipun panji cita laut Karawahpo. Injih Paman Patih winangku raja lampah kula namun bekti kula kunjuk Paman Patih. Namun jawaban sami pangapunten. Injih. Ngapuraken rahipun wonten ing kraton Ngurawan. Panji angger Panji Brojonata. Inggih pangestunipun Pak Patih. Suwan kula wilujeng kok. Sampun dangu boten pinanggih Pak Patih nek nggih wilujeng kok. Ya wit tengseripun angger Panji Brojonata. Nggih kauntanipun ngeten iki sepenting baku konten ayam ngeten. Syukur. Nah, Kula panji sinom bedhapa. oh, angger Panji. Sinom Parijoto. Oh, ngaturi sugih. Iya, pun dipatih suwan kula wonten Ngurawan tansah pinantuk ingkang. Syukur. Nggih, namung nyumpang Jawa sami-sami. Jaya Sumpena. Nggih, kula. Sira kok anggone kandha marang putrane ingsun kok sajak nglamit. Kami besok ini tak perlu sakit, nggak menipun datuk peningan bagus ketiga. Nah, begini supaya tidak makan didukani. Bapak pulang ngeten wis sewu. Iya. Boten menapa to Paman Prabu. Sampun sawetas dangu anggenipun boten pinanggih. Kok memang ngeten lho, anggapan bentuk. Gusti.
Damu boten kanggo pacules kula nembe gradi sedaya pun prajurit ing sak wanci-wanci mangke wonten Prabu. Sampun boten ugi wani Prabu Lembu Amsan. Brojonata. Iya kula. Kula paman Prabu. Brojonata. Oh, oh sampeyan kula lupa bujak. Iya. Pancen ora ana pepatih kang bekti marang ingsun. Yo minangka patih yo dadi para prajurit miras pantes ganti pagaweane para tumunggung. Sak wanci-wanci mangke wonten panemon dadi Pak Menteri Negari lak boten uji-wani sampun semagem ngeten ta nggih. Nggih mawon. Sinaosa patih menika yuswanipun sampun sepuh. Nggih. Namun kula mboten maipun menawi kadegdayanipun kok patih, keterampilanipun kok patih, Sampeyan ngecek apa keterampilanipun kok patih menika nelok-elok sanget, Pak. sampeyan ku ning ngalih lames Mboten menika saestu kok, Pak. matur nuwun sakit kamuntanipun ngeten. Wis damar mancing tinumpet. Iya. Nek upama diterus-teruske nggonmu gojek karo wakmu patih Jaya Sumpena. Kuwi 3 dina 3 bengi ora mergo kuwi nek cara piyayine iki kaya dene jar jeruk kencut. Pun kamu lagi pun kecut ada bimbing kula lho. Ini alhamdulillah. Iki saking menipun. Jaya Sumpena. Nggih kula. Ingsun tak murba Brojonata lan kadang-kadange nggone tumeka ana ing Murawa. Semoga Brojonata. Nuwun kula paman. Kaget sak temene ingsun nguningi sliramu katelu karo kadang-kadangira. Wis sowan ana ing ngarsane ingsun iki. Apa mung merga oneng apa pancen ana wigati nggonira sowan ana ing ngarsane ingsun. Ijih lepat nyuwun sih pangapunten dalem paman. Saestunipun anggen kula sowan wonten ngarsanipun Paman Prabu Lembu Amisani. Kadherekaken dening para kadang panji. Inggih Dimas Tarangwaspa saha Dimas Sinobedapa. Punika jalaran sampun sakotawis dangu. Kula kaliyan para kadang menika boten sowan wonten ing negari Murapan. Pramila kula kaliyan para kadang pelajaraken raos kapan kula kaliyan para kadang dumateng Paman Prabu. Syukur yen kaya ngono kang dumadi ana ing atimu Brojonata lan Tarangwaspa apa dene Sinobedapa. Merga sak temene pancen ora iso diselaki merga sira iku putrane Kang Mas Prabu kang lenggah ing Jenggala. Lembu Amiluhur kang lenggah ana ing Jenggala. Dadi sira iku uga pancen kadang ingsun dhewe. Mila mekaten. Nah, ingkang salajengipun Paman, kula lan ugi para kadang anggenipun sowan menika dipun utus dening Kyai Prabu Inokertopati tam Panjiaspara Bagna. Ingkang lerehipun sepisan supados ngaturaken sungkem pangabektinipun Kyai Prabu Inokertopati dumateng Paman Prabu Lembu Amisani. Ya, sak menggone sak balimu saka Murawan tumuju ing Praja Jenggala manik Pak Lime paman wae unjukna nang ngarsane Sang Prabu Inokertopati. Nestokaken dawuh Paman. Ingkang salajengipun Paman, menika ingkang saklangkung wigatos. Bilih sowan kula tetiga saestu dipun utus dening Kyai Prabu Inokertopati supados ngebon-ebone jangan jejawah soncet nglamar putri dalem Paman Prabu Lembu Amisani inggih Diajeng Tamyon si Paman. Kersane angger Panji Inokertopati kuwi apa sak menggone bakal kajawpake marang sira apa piye Brojonata?
kersanipun Yayi Prabu Kertopati diajeng tamyayi badhe dipun pundhut garwa dening Yayi Prabu Kertopati paman. Dadi ngono kersane. Nyuwun pangapunten dalem sewu paman. Heeh. Piye Leres aturipun Kang Mas Brojonata menika. Bilih Kang Mas Prabu Kertopati menika bebasanipun badhe ngagem balung pisah ing antawisipun Jegala kaliyan Murawan. Saengga anggenipun sami kekadangan antawisipun Jegala kaliyan Murawan tansaya rumaket, tansaya sentosa menika ingkang dipun kersakaken Kang Mas Prabu Kertopati. Nek perkara nggon manunggaling antarane Sang Prabu Kertopati marang Murawan kuwi wis kaya ora ana pepalang nggone rumah keting kekat. Leres paman, ing antawisipun sakmangkinipun Kang Mas Kertopati lajeng gaut kalian ingkang putra menika saged ndadosaken lantaran kekadanganipun ing antawisipun Jegala kaliyan Murawan tansaya rumaket tansaya sentosa ngaten kersanipun Kang Mas Prabu Kertopati. Piye? Tunggal Dewi Sang Prabu. Nek ana perkara kaya ngene iki ingsun kudu kepiye? Rene pangusa tunggal dhateng susandhangan dipun Sang Prabu. Tinggal mau amrih sakti. Kados aturipun putra dalem Pandi dikengko leres menawi sang antaripun Murawan kaliyan Bentang saya sentosa saya kuat itu pasti leres ngeten Sang Prabu. Kuwi tak bisa. Mula pancen bebukane praja ing Jenggala Kediri Murawan. Sang Prabu. Kuwi disi-disike kuwi saka Hyang Erlang. Oh, tadi istilah Urung nganti rembug gumathok ana tekane jaluk cinggah cinggah mula sira ingsun percaya murga marang tamu sang lagu wae Pak. wis akan dawuh Sang Prabu Nuwun sewu Gondrong. Kula Nuwun sewu tambah dateng panjenengan. nggih. Rene pun nembe pisan tangga dunia. Nanging sinten lan saking pundi. Coba iki kerson punapa kok kedadaran sowan Sang Prabu Lembu Amisan. Nggih. Bapak nuwun pangapunten. Mboten dados menapa. Pancen kula menika nembe sepisan menika dumugi wonten ing kraton Murawan. Nggih, lajeng sampun Sesilih kula patih repoto bumi saking negari Pudak Bayu. patih rekoto bumi saking Pudak Bayu. Nggih. Tahun bersama menapa sowan Sang Prabu Lembu Amisan. Menawi dipun keparengaken kula badhe matur piyambak wonten ngasanipun Sang Prabu Lembu Amisan. Menapa boten lumantar kula semangat utatut. Yen sewu panjenengan sinten? Mila dalem mangertos kaliyan kula. Nggih. Kula menika nggih ingkang sedang kali patih Jaya Sumpena. Patih Jaya Sumpena. Leres abunipun Sang Prabu Lembu Amisan. Oh nggih, menawi nitik nyantunipun menika tesih nek. Ngece. Kemudian tak jejek.
Terlalu. Penjualan kok sangat tuh. Ayo nyece enom dengan motor untuk nyece. Dengan aku dan dipakai. Motor tadi menopo. Ini pakai masuk. Ini, pun banyak tuh. Iya, enggak kan dipayu. Ini, sedikit. Kan uang tengah sana kok sang Prabu Lembuang sang. Pun sek sang Prabu Lembuang. Piye Jaya Cendana? Menika ngangkenipun patih kota bumi badhe munjuk jambak wonten ngersanipun sang Prabu Brandos sumangga. Iya. Aturana rada maju nggone Suwana nengasane sut. Parben ketok saka Pantisara. Ih, tahu. Kota bumi. Oh iya, pulau dipakai. Dawa bareng padha majeng nganggo suwan. Oh iya, Sedep macem umut. sedikit. Guyu. Hoi. Ora kumaha cuma kok. Ini mau sampun watakku loh. Jaya Sampana. Iki kok. Mbok ya ora sak galak-galak wong ya wis ora ndek untu kok. Oh, ya betul-betul tapi tak mau galak wong diwarai kok nek ora dulu ane C menghina. Ngopo dong Kak? Aja suka. Napa leres sampeyan ing setilik pepatik ing Pudak Payu. Ini, waras sang Prabu. Pulau Pepatih. Saking negari Pudak Payu. Nami pulau Patih Regoto. Nggih. Kagungan kersa menapa dene tebih saking Pudak Payu dengan hikma lumarang wonten ing Praja Murawan. Sakderengipun kula nglajengaken atur kepareng kula nyaosaken sungkeming pitunjuk Sang Prabu Lembuang. Nggih, kula tampi karo sanesah. Ingkang salajengipun kula jarang-jarang dumugi wonten ing Kraton Murawan. Kula dipun utus Ratu Gusti kula Sang Prabu Klono dandan dereng sempurna. ingkang resipun Dandani mrene. Niki. supados kautus nglamar putra putri dalem ingkang sesilih Rarayu Tamyoji. Badhe dipun pundhut garwa minangka garwa prameswari wonten ing Kraton Pudak Payu. Mekaten Sang Prabu. Dadi kersane pepundhen Dika niku ngersake putrine ingsun. Nggih. Menawi boten pun keparengaken kula sampun dipun paripun olan wasisa. Menawi boten saged kula boyong kraton ing Murawan badhe damel sungsang awalipun. Kula badhe muga lapekon adi kula. Ya, Iki lho sampeyan. ingkang kebak pangati-ati. Tututi. Iki lho sampeyan. Besok kena. Kula kula Putet penggale ingsun ranging penglamar iki ana loro, siji saka Jenggala, siji saka Pudak Payu. Mongko kang diayonke kuwi mung putrine ingsun. Mula aja wedi kangelan timbalana putrine ingsun Tamyayi supaya marak ana ing ngersane. kita kejauh gitu pamit. Gek ning kono bali putriku kae kok ya direnen nggih.
Teko urung tote. Beres kowe. Dicari dong, monggo.